Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Niki pun siap pengajian napa dereng? Kok kaya lemes ngeten nggih. Enggak, tangane diangkat sedaya ngeten, sedaya diangkat. Sing ra gelem ngangkat tangane kiting. Ya, sing lanang aja ingah-ingih. Wong lanang ingah-ingih. Ayo sing wedok ki diangkat ki. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Sakmene. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu sedaya niki nggih nyemangati jenengan. Asline semangat ora nggone pengajian ngoten nggih. Engko nek ra semangat nanti wasaku adoh-adoh rene. Tibake jamaah do ra semangat. Ayo do diangkat. Tak tinggal mulih lho. Mungkin nek kula muni mana semangatmu? Sing ra gelem muni gondongan wong. Iki gen semangat to. Ayo sing lanang suarane endi? Mempeng nek gur nek mancing wae. Oke, siap. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Abape rodok mambu. Ngapuntenipun Bapak Ibu, kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting-penting. Pengajian kok kesuwen niku marake jelek. Pengajian kok kesuwen niku penyakite loro. Siji ngantuk, loro gringgingen. Nek sing linggih kursi penak ora gringgingen. Sing linggih ngisor ngono kuwi mesake wis. Ngenang ngene kaya manuk gemak. Nggih, mesake nggih. Mboten napa-napa nggih Bu nggih. Ikhlas jenengan ganjarane luwih akeh. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti Allah. Bapak Ibu, dalu punika kita saged tindak pengajian dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah dalu punika tingkas mboten Jawa. Kalau wingi-wingi niku masyaallah Pak. Deres banget kok. Delalah mriki niku lho kok ngenekke pengajian. Delalah kok mboten Jawa. Ngerti ya Gusti Allah ki nek kene iki arep ngundangmu balik larang. Wes puas kowe. Sing ngomong sapa mau? Dosa kowe. Wong iki rong genah pira kok iso omong larang iki lho. Kita dateng Gusti Allah. Lho nek kaya ngene iki larang kan ya ora eman-eman. Cucuk karo sing naji. Kok lali malah. Gusti Allah anggenipun paring nikmat dateng kita sedaya mboten nganggo mandeg tur ya ora diitung karo Gusti Allah. Ngantos-ngantos Gusti Allah niku lek ngendikan wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Menungso yen slirane kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang slirane, kowe ora bakal mampu nggone ngitung nikmate Gusti Allah saking akeh. Mula kewajibane awak dhewe niku napa? Siji syukur. Lah syukur sing paling gampang niku lisane iso muni alhamdulillahi rabbil. Ana kok wong waras dikeki mesti matur
terima berarti wonge waras. Nek sing maringi padha wonge matur terima ora nyaut blas. Lak ngoten ta nggih. Wong kene iki lemah-lemah. Halo. Ning nek sing maringi Gusti Allah munine alhamdulillahirabbil. Saged napa mboten? Saged napa mboten? Iso apa ora? Bisa apa tidak? Tak tinggal mulih lho. Ayo bareng-bareng niki sing rawuh niki sing rumangsa waras muni alhamdulillahirabbil alamin. Mengke sareng-sareng sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun nggih kathah. Syukur nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ra gelem muni untune lara. Nggo setunggal kalih tiga. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sapa wonge dikeki nikmat karo Gusti Allah kok gelem syukur, nikmate yakin ditambah karo Gusti Allah. Yakin mboten? Ning ana wong dikeki nikmat karo Gusti Allah kok ora gelem syukur, kepara kok malah maido mbregudu. Inna azabillah syadid, ngertenono menungso siksane Gusti Allah banget rasane. Kula nderek titik peling khususnya ibu-ibu, wong wedok-wedok kuwi rungokno, Dok. Dok. Penting iki. Anu. Siap nggih. Kula nek dereng mimik ngeten iki kok. Omongane pedhot-pedhot tak. Wonge ning emper. Jarene mau susu gajah apa susu apa. Halo. Ibu, ngapunten sedaya khususipun ibu-ibu. Nyuwun ngapunten maring peparinge Gusti Allah, apapun itu bentuknya, apapun itu wujudnya, aja sok kulino lesanmu muni kok mung kaya ngene, kok mung sak mene. Ini yang sering diucapkan oleh ibu-ibu. Sing banter wonge gen meneng berarti hooh. Oke, siap. Diaturi kok. Diangkat diobahke ngene. Wong lanang direwangi nyambut montang mobat nibo babak esok amin Allahumma awan 1 maju 2 3 ngiwa munggah ngalor ngetan mlebu wis metu. Halo, ingat wahai para wanita, kau lihat wajah suamimu. Halo, kau lihat wajah suamimu bekerja keras membanting tulang mepek geger meres keringet demi istri dan anak-anaknya. Betul. Ana mangsa kalane bojomu nggon penggaweane wis dipaido karo juragane. Dipekok-pekokke, digoblok-goblokke. Gaweane ra becus, gaweane ra bener. Sakit hati suamimu. Malah ngopo? Banyu bening. Tetapi demi istri dan anak-anaknya, suamimu tetap berjuang mati-matian demi bisa memenuhi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Wis ning penggawean dipaido karo juragane, mari etuk duit etuk blonjo digo mulih dikekke sing wedok munine. Apa ora dadi wong lanang atine? Shalawat Allahumma sholli wa sallim. Sakit. Wis ning penggawean dipaido karo nang omah dipaido karo susune. Kula nek ro susu ngoten pripun ngoten. Ae niki. Cocok iki. Loro. Kengko imbang iki mulih jejeg iki. Nggih, matur nuwun. Niku aku nembungke kowe asline. Asih. Wah, mantap tenan. Ih, matur nuwun, Pak.
Banyu bening, Oke. banyu bening. Oke, siap. Mantep tenan. Tapi kok ono semute? Wajahe glow. Susu apa? Susu kok. Oh, gajah ya ono semute to. Halo. Dados ngapunten ibu, seorang istri yang solehah itu ketika suami memberikan nafkah, lesannya mengucapkan terima kasih, kuwi ganjarane padha karo ngatamke Quran ping pisan. Rungokno wong wedok. Sakmene iki tok apa? Apa larang? Allahumma sholli ala sayyidina. Nggih, mula nyon ngapunten, yang pertama syukur kepada nyon ngapunten sing nomor loro, aja sok maido marang peparinge Gusti. Aja sok kulino kok mung kaya ngene, kok mung sak ngene. Jangan dibiasakan. Nek jenengan kulino muni ngono kuwi, yakin uripmu ora bakal ayem, yakin uripmu ora bakal tentrem. Dikei pira wae munine kok mung sakmene, ora bakal cukup. Sebab apa Bapak Ibu? Ngapunten, Gunung Lawu, Gunung Merbabu, Gunung Merapi kadadana intan berlian. Dikekne wong mriki, jeneng judule napa? Ya muni alhamdulillahirabbil alamin. Kok saged napa mboten? Dikeke wong ngrajek Gunung Lawu, Gunung Merbabu, Gunung Merapi dadeke intan berlian, diwekke kabeh karo wong ngrajek. Nek ora gelem syukur, anane ya mur kurang karo kurang. Soale apa ora gelem syukur? Kek ana pira wae entek diblonjo, pira entek ra temonjo. Dina-dina COD-nan, dina-dina shoppingan. Paket-paket. Syukur nganti turah-turah. Wis dhe krudung tuku krudung meneh. Dhe sayak tuku. Ya wong wedok-wedok kuwi. Ha diaturi kok. Nah wong lanang-lanang ki ya nyandang ngene iki, pengajian ya kuwi. Jagung ya kuwi. Segala puji bagi layat ya kuwi. Semesta alam. Sing sapa Wong lan iki gelem syukur terus kula ngeten iki Pak Lurah, ngeten iki nggih namung sing akeh. Iki ukurane XL. Ning ana nikmat karo Gusti Allah. Ya sing akeh sing kulino ngundang-undang niku nek ngrajek kan lagi ngundang pisan, dadi rong paham. Nah dadi niki XL Pak Lurah. Kula ukurane XL ngeten iki pas. Ya muga-muga Pak Lurah paham. Paham nggih Pak Lurah nggih? Paham pira to paling sak panenane turah. Terkhusus untuk ibu-ibu. Halo. Masuk nggih. Jadi nek kepengin kita itu hidupnya ayam, tentrem, bahagia, banyak bersyukur kepada Allah. Ojo maido marang Gusti Allah. Ojo maido marang peparinge Gusti Allah. Apa yang Allah berikan itu yang terbaik. Kanggone wong rajeki iki sing gelem syukur paribasan sego sak puluhan, wedang sak cetepan, ning kok gelem syukur Pak, yakin cukup. Cukup ora kudu akeh. Betul. Cukup niku ora kudu akeh, akeh nek ra gelem syukur ya ora bakalan cukup. Bisa diterima? Bisa? Yang ketiga apa? Jangan kau sibuk menilai orang lain. Ojo sok seneng nontoni tonggo, uripmu ora bakal ayem. Ojo sok seneng bijeni tonggo. Perkara kono gelange gede ya ben. Urusane dhewe-dhewe. Sing gelangan kono kok sing ewa kowe iki ngopo? Apa nek kowe ora gelangan tanganmu do kiting? Dikeki pira wae. Lah iya diaturi kok. Wong kok senengane bijeni tangga, kono gelange gede ya ben, kalunge gede ya ben, mobil anyar ya ben, omahe apik ya ben, urusane dhewe-dhewe. Ya apa ora? Ana wong lanang direwangi nyambut karena kau sibuk menilai orang lain. Mergo kowe senengane bijeni tanggamu sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Kowe nganti lali apa sing wis mbok duweni mergo kowe sibuk bijeni tangga. Alor. Terus tembungmu apa-apa ora duwe, aku ki ra ndek apa-apa. Ha urip kok ora ndek apa-apa ya mudara. Wis metu kok.
Wong kok nganti urip kakean sambat ra Pundi-pundi diopo-opo kula lho. matur ini khusus Tenene bagi wis kaum wanita. gesek. Dengarkan. Wis Dengarkan. ngono ya teko wis gen. Rungokkan. Wonge rada lemu pokoke. Ya wis. Wong lanang direwangi Wonge rada lemu lendet-lendet cagak wonge. demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anak. Kerudunge ijo wonge. Ana mangsa kalane bojo diaturi kok. Mas. Masuk. Foto Mas, aku pas ngene Mas. Bisa diterima. Ojo sering melihat orang lain. Wis ben kono urusane dhewe. Lak ngoten to nggih. Karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Kebahagiaan, kenikmatan yang melihat dari orang lain tidak seindah yang kau bayangkan. Betul. Betul nggih Pak? Kono pancen gelange gede tapi ternyata mur imitasi. Kowe jen dodong. Nggonmu karet tapi malah asli lho. Ya. Rekoso. Masuk mboten karo kula. Lah ngono kuwi disyukuri. Karet alhamdulillah nek sumuk kena nggo kuciran. Ilang ora marake gelo, dienggo nang ndi patut rewang, patut nyumbang, patut pengajian, patut lak ngoten ta nggih. Ana mangsa kalane Nek kira-kira lagi mangkel karo bojo kan kena nggo jedet-jedetan. Papi sini papi, apa mami tak jedet raimu? Hati kami. Masuk. Hidup niku dinikmati, Pak, disyukuri. Wong ki nek sak majo penak kok ngeleh madang, ngantuk turu, kesel leren, pengen jajan-jajan. Hiling-hiling penak. Jalani apa adanya ora usah kemusung. Kepengen gayuh perkara sing awak dhewe urung gaduk ngelu. Demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anak. Yo paham apa ora to ki? Ono. Paham nggih? Halo. Masuk nggih kula nggih. Halo. Jadi hidup itu yang simpel-simpel saja. Apa enekne jalani penak ora kemrungsung. Buharian, Ngono lho. bulanan. Nek kadang-kadang kan kita ini begini Pak, kadang-kadang awake iki tidak bisa membedakan mana keinginan mana kebutuhan. Lah iya. Nek wis dikeke wong wedok, Kita lebih mengedepankan wong lanang do gelem matur nuwun. keinginan. Ono kaya ngapa? Kebutuhan nomor sekian sing penting wah. Ngono lho. Tontone dapurane kaya ngapa? Rumayae ndek motor NMAX nekat. Jikuke seneng wulanane ngelu. Endi Allah. Dadi ngene dienggo to. Tumpakane NMAX ora entuk BLT nesu-nesu. Iki piye to ki? Dong ora. Wong tumpakane NMAX ora entuk BLT kok Ya, nesu-nesu. Dongane pengen dadi wong sugih. Ora entuk BLT nesu iki pacakan wong melarat samudare. Akeh. Ngono dadi wong lanang ketok Wong diaturi kok. Mula hidup itu dibikin sederhana, nyaman, penak. Ora usah mikir sing dhuwur-dhuwur. Dong ora. Dong ora. Bapak-bapak yang ngono, rungono wong lanang-lanang iki. Masuk. Penting iki. Masuk nggih. Nek kepengen bojomu ketok ayu aja sering-sering nonton bojone tangga. Hidup wong wedok. Alhamdulillah. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Diarani wong sing sugih ora dipek Ngapa, wong weh? sing Ngapa? bondo nek akeh. Ya turi kok bojomu ketok elek iki mergo kesuwen nggon akeh. nyawang bojone. Diarani wong sing sugih ora wong sing kederajatan kepangkatan. Cemono bokosok pangsule. Ijo-ijo aja diundui wong sing abang jare pirang-pirang. Di antara kita adalah Sing wis dibojo aja dirusui. Wong sing legane pirang. Datane wong ngrajik mriki sing kulino ngono kuwi wong 16. Ambok angke kaya ngapa to jenengan ku dibleki Loh, rumangsamu aku ora ngerti datane Pak Lurah. Oh, Pak Lurah karo aku ki ngene. Mangsamu ki data sudah saya pegang. Kene iki sing rusuh-rusuhan bojo wong 16. Paham ora? Wonge ya teko iki kupluke ireng pokoke, kupluke ireng. Dhewe sithik paling. Wonge kupluke ireng nganggo batik pokoke. Sego sak puluhan wedang sak cecepan nek gelem syukur. Untung aku mau nganggo putih. Insyaallah cukup. Aman. Pak Lurah ya aman, tapi Pak Sekcam rodok rapati aman. Nek jenengan wis muni kok mung kaya ngene, kok mung sak ngene, mbok dikeki piro ae, yakin ora bakalan. Wis pokoke nek urip iki dinikmati apa enek rasa terlalu sering kita melihat orang lain hidup kita nyaman Wis apa pokoke enak akeh disuku. Kira apa Oke lah urusan derajat pangkat awak dhewe rapati duwe ra masalah. Urusan bondo donya rapati duwe ra masalah. Yakin cukup. Nek ora iso napa
Melarat. Soale pacaan kula jenengan ki pancen pacaan rapati Sing Dede. nomor 3 napa? Kepengin uripe awak dhewe bahagia, kepengin Oh, uripe diaturi kok. ayam Kowe tentrem. dosa kowe, Dik. Jangan Lho, nek terlalu nganti awak sibuk Dik ki menilai pacaan, orang lain. Didit. Ojo kesuwen kowe Bangsa nonton wong tonggo. Dedet ki nek kon mangkat pengajian Urip kira ora arang-arang bakal gelem. ayem. Mula rata-rata wong sing gelem pengajian ki rata-rata rapati Kono Dedet. kok gelange gede, kono kok kalunge. Yakin to. Heeh. Kono kok omahe. Termasuk sing nyekel iki. Heeh. Diaturi kok. Lho mulane anane rong pati Dedet ki mergo dikon rene terus. Dan iki contoh nek kowe Mangkat terlalu kan sering lumayan to ngene iki. Dede. Karena kau sering Nggih, melihat Om. orang lain, karena kau Kula sibuk niku nek menilai orang tanggal lain. 15 Mergo Lebon, kau yang Pak dijeni Sekda. tonggo, sehingga kau lupa Lebon dengan apa yang BRI, sudah ya. kau miliki saat ini. Kula ya kok kene ki tak jagake tenan. Mula ora ono syukure. Kebawa kok sing mbok tonton tonggomu. Niku lho Pak sing sam dinggo Ono jaman mati corona kan kula coba. disek ra ono wong nanggap. Kowe rasa pengen. Kaya arep modar-modar kae. Tapi yo omahe apike koyo. Ono do itu BLT. Kene ra itu Apik dhewe. tenan lho iki. Kalingan keloro-loro. Ya, Lah liyane niku sak gang niku etuk kabeh sing mboten kula tok, Pak. Lah kono mau balik ngono jan rasa dikeki. Padahal lho ora ono tanggapan kaya arep karena modar. kita sibuk menilai orang lain nganti kowe lali karo omahmu. Ya akhirnya ki mau backingane BRI. Maka jangan kau sibuk menilai orang. Masuk nggih karo kula nggih Bapak Jangan Ibu kau nggih. sibuk Jadi intinya ngonceki adalah nikmate wong hidup liya. ini disyukuri Kono dan gelange dine gede ya ban, mati. urusane Ora sanggayo dhewe-dhewe. perkara sing pancen Kono awak kalunge dhewe gede. durung. Itu. Dan please lah Omahe tingkat. dahulukan kebutuhanmu jangan Mobilnya anyar. keinginanmu. Matur nuwun. Iki wonge krasa ora. Karena memang kita itu terkadang lebih mengedepankan keinginan. Masuk mboten karo kula? Andai Ya, ngono lho. aku jadi Jadi orang itu kaya. urasan nontoki tonggo, kesuwen nonton Andai tonggo. Ra iso tak turu kowe. usah pakai kerja. Tonggone pikirannya tuku wong kalung gendeng. bingung. Lamunane Tonggone tuku gedhen ora melang-melang. sujud karo Wis wong kemampuan. lanang di Pak. Nah, ini ngeten contoh sing paling simpel. Jenengan duwe anak SMP. Masak pelek-pelek. Jenengan rumangsa bangga nek iso nukokke motor anak. Halo. Katanya Halo. usia SMP itu motor Rasa kebutuhan kesuwen apa ngawangi keinginan? Tonggo. Lah kene yo wis waras ben. nek ngene. Dong ora. Dong Urusan ora. motor jenengan Karena iso apa, nukokke, Bapak? urusan Karena nang apa, Ibu? sekolah dijalui bayaran Kebahagiaan, kurban kenikmatan 50.000 yang kau lihat pungutan dari liar tetanggamu munine. tidak seindah yang Kan sing kau gendeng sapa bayangkan. ngene iki? Wong urip ning alam dunya ki lak awang Nukokke sinawang, motor toh. anak mampu. Apa rumangsamu nek Di omahe saat tingkat di niki ra sekolah ndutang? dididik anak untuk bersedekah, Alah, untuk ya. berkorban. Apa bunyinya? Pungutan liar. Aku wani ngomong ki mergo aku yo ngalami. Rumangsamu ki Guru lho jenengan agama omah wong Piknik nganti neng Bali sak yuta 500 kuat Pak anak bayar kabeh. Dan tidak ada kata itu pungutan ora liar. omong. Tapi ono zakat fitrah ndak boleh pengumuman nanti Padahal aku mau wis diwelengi. pungutan liar Pak, diumumkan mungkin, lesan aja besok anu, anak-anak sampun rampung katuran pinarak nggih nomor Dianjurkan tingkat kono untuk- kuwi. Pak Anu. Rasido disuguhi iki nggih. Wah modar tenan iki. nggih susul. Mboten iki namung Kula tak guyonan mimi sik, nggih. Masuk nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wis kono gelange gedhe yo Sing ben iki ana kalunge semudah. gedhe yo ben urusane dhewe. Sing ora ana Wong semudah. jenengan ki ora gelangan yo ora marake tangane gedhe. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih napa mboten? Ha iya wis alhamdulillah. Nggih to nggih. Wong urip ning alam donya kan kula wau maturkan wang sinawang sing mbok tonton ki durung tentu Boten sesuai gajah dengan Pak. Saset. kenyataan. Nyatane kae gelang sak pelek Iki tiga susu yo saset, imitasi. no. Langkonmu kuwi karet tapi malah asli. Lho, asli karet. Nggih napa mboten? Lumayan nggih. Kan alhamdulillah jenengan duwe barang asli karet. Nek sumuk kena nggo kuciran gitu Masuk nggih. nggih Bapak Ibu nggih. Nek Jadi nesu karo intinya bojo kan saya kena yang nggo pertama ngajak jejet-jejetan. syukur kepada Allah. Papi sini, papi. Nggih. Ngapa Dek tak jebret raimu kan Mohon ngono. please dahulukan Nggih, napa mboten? kebutuhanmu jangan Mula ki rasa bingung. keinginanmu. Wah kok Rumangsa mobilnya anyar bangga gonta-ganti nek yo anak ben wong kae SMP wis iso makelaran kok. ditukokke motor. Wah, Wong anakku kae kok rentalan wis kok tak nggih. tukokke iki, Wis urusane macam-macam. dhewe-dhewe. Jenengan ki Nggih, secara napa mboten? tidak langsung jlomprongke anak Nonton jenengan tonggone dhewe. ngono wis besok metu. Nek aturanipun lalu lintas niku pun entuk dereng cah SMP numpak Sore, motor. taksub. Nah, kene ya dodom nek ngene do waras. Rumangsamu metu ki. Iya, lho, mboten? Ora ngerti dhek nek Begitu nang omah seterusnya. doyak mendling terus. Maka menjadikan hidup Ayo, kita ini wong ki enggak nyaman karena wis apa tadi rasa- Bapak Ibu? Halo? Awak dhewe niku Kalau pengen saya gayo ngeten Mbah ya, perkara sing hidup pancen itu awak dibikin dhewe simpel. durung Ngeleh gaduh. madang. Tapi kita paksakan. Ngantuk
Nggih. Turu, kesel. Motor rung kuat tuku, Leren, kudune pengen kuat iki jajan, njaluk iki. Akhire jajan ya sak mau mampune sebulan rasa sekian. mikir sing Akhire kok liyane. Kebutuhan pokoknya dadi Masuk. kelendran, ngoyak Hidup tuh cicilan. simpel wong ngeleh madang, wong Motor. sak madang-madange wong ki nyon ngapunten lawe Apa mung ndak siji boleh to apa Mas Kli? ngeleh. Boleh ning sumbutno karo Masuk. kemam. Kula ndak usah Kemampuan. berpikir Masuk macam-macam, pancen Nek nyon ngapunten kowe Ibu, mampu, alah, pancen nyon silahkan ngapunten lah Bapak. tuku Awak mobil, dhewe masalah monggo, bondo, kowe donya, mampu. derajat, pangkat, Maksud rapati saya duwe. adalah, Ora masalah. iki lho, Pak, memaksakan sesuatu Urung yang pati pancen ndek apa-apa, awake ora dhewe apa-apa. durung mampu. Masuk. Ngomahe ro ngono. Terus kemudian ojo sok apa-apa. kulino ngukur klambi karo Ora ngukur apa-apa. klambine tangga. Wis ora bakal cukup. Urung Pak. tuku, Yakin. urung iso tuku. Lupute gegeden Heeh. Urung tuku apa mau? Urung iso Masuk. tuku. Tanggane Apa-apa. tuku TV kene Ora karo apa-apa. Sing penting apa? Rawet, Sing rawet. penting awak dhewe iki ijik tanggane doyan. tuku kalung apa. bingung mlebu metu. Awak sehat Pakmu, modale, pakmu. awak waras Metu modale, ose. mangan sak mangane Metu lawe ose, sak tak lawe. dudohi karo bojone Pak Sego Lurah anget, gelenge sambel anyar. korek, plenyeke tahu, plenyeke Lah kowe kok tempe. nguyak Pak Lurah Rasane Modarno kowe. nikmat. Betul. Masuk. Nikmat ora kudu larang, wis ngono wae, tapi rasane mampu dan niko-niko. bisa mensyukurinya. Niku Hidup hebat itu Bapak Ibu. dibikin Oh, main simpel kaya mau, magrong, duwe ngantuk turu apa-apa. ngeleh madang, Isine- pengen dolan-dolan. Heeh. Wis apa onone dicake. Iso tuku. Apa yang kita miliki dicake Ning sak nyatane onone. wis ra doyan Niku penak, apa-apa. wis urip penak banget. Kuwi nek nganti malah Bojo elek yo lara. ben alhamdulillah. Ngombe wedang legi, ora Disyukuri doyan. malah lunga Gula sak wayah-wayah darahnya jenengan tinggi. ora iman. Sing doyan sapa? Wis apa-apa ora doyan. Aja nek menungso gendhuwe wis gumoh. bangsa sate, wis ora doyan asam urat Dadi kolesterol. kuwabe niku nek disyukuri Jenengan iki penak kok, Pak. apa-apa doyan. Kene Ramban mboten? di rumah ki sak Lho, rata-rata godhong-godhonge, bojo niku anggere elek malah uyah, justru cocok banyak sambel. kelebihan. Wong Rasane wedok nek yang gerelek malah justru Alhamdulillah. akeh kelebihan. Ning nek Bisa ayu, diterima maksud kayu, saya? wah malah banyak maka kelemahan. jangan kau terlalu melihat tetanggamu, kita jangan buktikan. kau sibuk menghitung-hitung nikmatnya Tunggu, orang ngomongin lain teko. sehingga kau lupa dengan nikmat yang sudah kau miliki Iki saat elek-elek ini. kabeh, Masuk? Karena apa? Kebahagiaan, keindahan yang kau lihat Wong dari ki nek tetangga elek, biasanya tidak malah seindah doyan yang gawean. kau bayangkan. Bapak-bapak Nek yang ngono, gawean iki rantasi, khusus nek wong rewang lanang. sregep. Rungokke. Esuk tekan Penting sore iki. ra mulih nganti sing lanang kalir ning Dengan omah yang meneng, ngatang-ngatang. kula mawon sing ngomong. Pak. Engko Bapak, nek rewang niku mrantasi Nek kok kepengin temandang bojomu ku ketok cakep ayu, satset. Wes ojo mrantasi kesuwen nyawang apa-apa kok bojone mulih. tangga. Brambang bawang moto. betul? Ngopo kok bojomu ketok elek kesuwen kowe nyawang bojone tangga? Oke, sakniki ngeten jujur mawon Ini Bu, bukti. Ibu. Nek nggen Nyata kula misale niki. anek Betul. ngapunten Pak Lurah nek mriki enten istilah Banyaknya rewang. perseling. Ibu-ibu kan rewang. Heeh. Ibu-ibu sing rewang-rewang nyatane niku sing kene iki ya bagian ono. belakang bangsane Datane wong 16. Olah-olah, jangan-jangan. Nggih, kula ngerti Ora-ora wonge, iku biasane wonge teko ibu-ibu iki. sing elek-elek apa sing Wonge glowing-glowing. kupluke ireng pokoke. Lah iya sing glowing-glowing kuwi tekone Kupluk-kupluk kere kula kakean putih. cangkem. Berarti kula aman nggih. Ijo-ijo Wis ora aja temandang diunduh, trigi wong sae. sing abang jare pirang-pirang. Ngerti no aku. Sing wis dibojo Lho, wong aja ndunglo. dirusui, wong sing Masuk. legane pirang. Masuk nggih, jadi monggo Bapak Ibu yang Rungokno, pertama wong bersyukur, lanang, disyukuri, dinikmati. Insyaallah hidup kita akan Dong ora. ayam. Ngapunten, Tentrem urusan angsil pajak alaina kena beda, saki, rupa kena dan beda. Allah akan menurunkan kepada Penampilan kita di kena hati kita beda. sakinatan, Betul. kedamaian, ketenangan, Apa-apa ambune kenyamanan. beda, Amin tapi masalah Allahumma. rasa tetep Neng nek ora gelem Oh, syukur kulino isine weh, murmaido tok yakin Pak uripe Lah ngerti nek kemrusun padha, no. terus. Masuk? Masuk nggih? Sholawat salam Halo, kita mboten sanjungkan namung kepada guyon Nabi mawon, Muhammad Pak, nggih. sallallahu alaihi Wis wasallam. pokoke Mugi-mugi kabeh kita ki nek sedaya disyukuri pinaringan pinak syafaatipun elek-elek Kanjeng Nabi bojone. kawitan donya ngantos Rasa akhirat. ngrusui bojone. Niki pengajian dalam Bapak rangka napa ngapunten niki? kula casi pirsa nggih, kelebihan duwe Piye ana bojo elek. fotoku. Fotone kok ya golek sing merenges to Pak Lurah. Di bojo Mesake kok wong untune wedok elek garing. wis buala. Wabape kecing ngentutan. Lho ngeten Bu, Iki kula matur ngeten iki Fotone bener karo napa mboten? asline apik. Apik fotone. Wong wedok yang nderelek niku malah justru banyak kelebihan. Nek wong wedok kok layu, Sopirku mau putih, ndi? mluntuh, glowing. Le ndang metu oleh Itu malah mobile banyak cepakno. kekurangan. Oke, Ayo kita mulai buktikan. wae. Wonge jen krasa. Lah iki apik gambare no tibane. Wong elek niku Wis kono do nontono gambare kono. aman. Aku tak neng kene wae. Oh ngene iki ra sengak.
Ngerti ngene mau ranyang kok aku. elek ditinggal sewaya-waya. Aman. Tapi yo nek ranyang yo piye wong wis di Wis DP ora ana wong dadi blas wis. aku wis di DP Pak Lurah lho iki kok garek. Lho pokok. Kok garek nampa kurangane. Delem wong jenengan. Mbuh pira ya rong genah iki. Nek sing ayu niku ditinggalno. Pak Lurah iki masalahe ora bares ngarep ngono. Sing nomor loro. Tapi nek kula mirsani piyaine ketoke wonge Wong los. wedok ki nek elek niku biasane doyan gawean. Wong ayu kon gawean. Nggih. Niki masalah halal bihalal niku kan menungso kalih menungso. Kira mboten? Nek menungso kalih Gusti Allah niku kan rampung jalaran poso ing wulan Ramadan. Niki mboten kabeh. Pertanyaane warga ngrajep niki kala niki Ramadan nggih poso. Menungso ayu jangan tersinggung. Masjid niki makmur. Makmur nek sakniki? Halo. Oh biasa. Didol mawon. Gawean merantasi, nek rewan sregep. Ayo sakniki lho nek kula los Mas. Nek wong digawe jenenge lho masjid kok ramene gur nek poso tok. Rewang nggih. Ngono lho. Derek bagian belakang. Musola to iki. Bagian mburi kae lho. Ha iya. Nek kula ngeten iki pun masjid tok. Olah-olah. Ya musola kok apik kaya ngene iki lho. Bumbon-bumbon. Kan eman-eman nek iki nek dikertoasi kan wis ratusan juta. Ngopo sing elek-elek. Bahkan sampai miliaran. Kula nyuwun ngapunten Pak Lurah mumpung burung kebacut iki mulai krasa wonge ndingkluk. Didol mawon. Wonge ndingkluk. Sing ayu kuwi nek rewang tekone keri. Tekone keri ra gelem gawe cacan mesti ramene nek gur poso tok. Betul. Jadi rumangsane nek masjid musala iki kanggone gur nek wonge semakin poso nek ora. Masuk ora kono ora kene termasuk kene iki. Artinya apa? Kula ngeten mawon Pak Takmir, Pak Imam kula nderek titik peling nggih. Nikmat yang Allah Gen masjid iki musala niki makmure ora nek poso tok. Niku ngeten carane. Yang pertama, Pak Takmir, Pak Imam jangan hanya sekedar bangga kalau musolamu masjidmu infake akeh ning jamaah sithik. Kepengin ayam meneh aja. Karena di zaman modern ini banyak pengurus masjid iki luwih khawatir ora duwe infak daripada ora duwe. Halo. Saya ulangi sekali lagi apa yang saya sampaikan bener apa betul? Ojo daripada kelangan jamaah. Mula anggere infak wis sing pancen awak dhewe durung gaduk. Jangan memaksakan metune angel, padahal kudune nek wis mlebu ki metune rata-rata awak dhewe bergaya hidup. Yo pikiran dhewe kok apa kuwi iki lho. Den jenengan pun cepo lho, Dek. Napa jenengan sih saged? Terus akhirnya apa? Nuruti omongane wong. Kula nyuwun ngapunten Bapak, dimanapun saya sampaikan monggo yang takmir, yang pengurus masjid langgar musola, jangan hanya sekedar bangga masjidmu infake akeh. Durung wae tuku motor kendaraan larang. Nyuwun ngapunten terkadang pemikirane napa? Kas masjid hanya digunakan untuk pembangunan. Nek wis apike kaya ngene iki sing arep mbok bangun opone? Saya maturnya Dewa nek bangun fisik jenengan punya Pak Lurah, jenengan punya Pak Dewan. Gunane apa ndek Dewan? Rasa dirembuk wong wis. Ngono wan. Mampu. Terkadang kita memaksakan keinginan sehingga apa kebutuhan keter. Loloske jenengan iki gen do ngerti nek jenengan iki Dewan ngono lho. Giliran ora entuk BLT. Ngono, dadi nek nganggo proposal lewat Pak Dewan beres. Iki lak wong gesek. Bangunan rampung. Nek jamaah mental spiritual jamaah kuwi ra kena ora iso nganggo proposal. Heeh. Lah wonge kula terus Mas. Kok jenengan sing ngisi mawon kok. Masuk mboten jane kula. Masuk nggih. Iki bagian kita terkadang tidak mampu dan tidak bisa membedakan mana keinginan mana ke. Ngapunten iki pengajiane santai nggih. Lebih cenderung mengedepankan keinginan. Angan-angan kita terlalu tinggi tapi tidak sesuai dengan kemampuan. Iki do ngopo? Aku ki ngulake jamku dhewe kok. Ku jadi. Ngoten nggih. Jadi tolonglah please. Itu uangnya umat kembalikan kepada umat. Nek kesuwen mbok simpen duwite. Infak sedekah ki wong infak sedekah ki kepengin golek ganjaran. Nek gur mbok simpen tok Bapak Ibu, jamaah sing do infak sedekah ora entuk ganjaran. Sing nanggung dosa sapa? Penguruse. Kebutuhane awak dhewe. Kowe nahan ganjaran wong sakmono akeh. Mikir. Dong. Kuwi duwite umat kembalikan kepada umat rasa awel. Duwite dhewe kok awel iki ngopo? Kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demi kelancaran umat ayo. Dengan syafaatipun kembalikan kepada umat butuhe apa? Allahumma. Ngono lho. Oh butune
Mau Niki baju koko pengajian XL dalam mau. rangka napa niki? Los. Jah bumi nggih, jadi lumrah Ngono lho. Mula aja nyalahke tanggamu sing omahe cerak langgar masjidmu salat durung gelem nang masjid. Tanggung jawabe takmir ngopo? Kok nganti ana dulurmu omahe cerak masjid kok ra ning masjid kok kowe meneng ae. Lumrahe wong mriki niki Datangi mereka, apa kebutuhannya dibantu? Halo. Kula ngapunten lho, Bu. Kula nyawang ngeten iki dari sini sampai sana. Niku kula iso bedake lho sing lomo karo sing util. Oke, kita buktikan. Ngono lho. Dadi sing los wong dudu entek yo ben. Kok nek entek wong. Heeh. Auzubillah. Ngono lho wong infak ki sing los. Engko dibuktekke engko ana wayah infak engko. Dibuktekke wong kene iki asline lomo apa util. Ngono lho nggih, masuk mboten karo kula. Dadi wong kuwi tek umat, oh ana jamaah sing lara, ayo ndang ditili gembruduk. Buah iki pira to jeruk sekira regane. Ngono ki nggo memantik mereka aja nganti kalah karo saudara kita sebelah. Ana umate ora mangkat ning gereja 3 minggu. Mereka datang gembruduk digawake apa-apa, kebutuhannya apa? Dia tolong, kita enggak. Kuwi dudu jamaah rasa ditiliki wae lho. Iki lak pikiran gendeng ngene iki. Wong 7. Masuk. Masuk mboten karo kula. Datangi mereka, ditolong, dibantu. Ini menjadikan media dakwah kita. Iki malah sing udel kok Ora kok malam ning sesuk layat sisan wae. Kita mir gendeng ngene iki. Biyen mawon nggih Bu nggih. Nek kula niku Masuk. gampang Bu titikane wong udel. Sing nomor loro napa? Gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Wong udel niku nek nganggo kerudung mesti ning masjid ki jamaah dibombong. Ora usah dibenake, ora usah dibenake. Ora malah diweden-wedeni. Maka di mana-mana saya sampaikan Pak Lurah. Nek jamaahmu jek lemah lagi seneng-senenge nang masjid, kau jangan pernah bercerita panasnya api neraka. Kowe rasa cerita neraka ki jamaah wis mudeng nek neraka ki panas. Senengo dono driyah, pirsa dono driyah. Neraka, dosa, bid'ah, senengo paweweh. Nang masjid ki isine pirsa paweweh. gantok. Ater-ater, suka memberi, suka menolong. Tapi kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Alhamdulillah Bapak Ibu sama derek tinggal sampun kersa tindak masjid salat berjamaah temu salat mugi-mugi saged kepengin ngapunten hidup kita baik anjil disupport kanggene awak dhewe khususé bapak-bapak Gusti Allah ngesokke rahmat hidayah rezekine tanah mriki siji ngapunten senengo sedekah senengo mau apa paweweh apapun istilah wong Jawa pintere para wali dakwah Islam ning tanah Jawa tidak mengedepankan bahasa Islaminya tidak mengedepankan bahasa Arabnya tapi mengedepankan bahasa lokalnya masuk ana sing jenenge dono budriya ana sing jenenge paweweh ana sing jenenge ater-ater ana sing jenenge mundung, ana sing jenenge kondangan, bancaan lan liya-liyane iku bahasa kita. Nek carane Arab jenenge Goro-goro sarunge montrok ngene neraka. Bisa diterima? Bisa diterima? Sampai kain di bawah mata kaki. Nek kepengin sedulurmu akeh sedekah. Wong Jawa nek ngajari mesti apa-apa arep ngeneki acara apa mesti sedekahan. Ning jenenge kondangan. Masuk. Jadi gembirakan jamaahmu jangan kau takut-takuti. Yang terakhir apa? Mudahkan jamaahmu jangan kau persulit. Kun doaan, kun jadilah orang yang berdoa. Jamaahmu kini sholat orang butuh dawane surat sing mbok waca. Aja menjadi orang yang suka berdoa. Dawa-dawa. Nggih. Mula nek ana kondangan kene didongani sing apik. Enten mboten perkara ucapan yang dikeluarkan kalimat-kalimat yang musyrik atau syirik. Gara-gara imam ada enggak? Enggak ada. Terlalu ngapunten kula nek mimpin kondangan. Ngapunten kula elek-elek ngeten iki nek kondangan mesti mangkat bayar. Emane-man ra mangkat. Lumayan lho, bayayi mriki nek mriki kondangan iku sing donga biasane namanya imam tuh bijaksana. Nonton kekuatan ngene iki ana dawa-dawa modar kabeh. Wis lumayan niku. Geblak ngene iki. Aja nganti kok wong kondongane kondangan kok mur 5.000. Salat dinteni ra rukuk. Ngene ra tekan langit mur melayang-layang. Asem tenan angger sing imam iki. Sikilku gringgingen. Nggih. Nganti do sambat.
Mari gelem Siapa rukuk takut? dengek-dengek. Ya sing ku aku ndak Asem iman. nang dengek-dengek. Nganti kaya arep bayu-bayu pen. Lelak putih ta nggih. Lambine maksudnya. Mudahkan mereka Pak Imam, Bojone pangling. Masuk. Ora Halo. usah dawa-dawa lah. Masuk nggih Bu. Engko nek kepengin dawa ngajak kancamu sing ilmune sak padang. Kanjeng Nabi menika nek kepengin salate dawa sing dijak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Bilal. Sing padha hafal Qur'ane. Pramila Kowe kangge netepi iya apal hajatipun Qur'an Bapak jamaahmu, bulan keparang al-kafirune ngedalaken kola sedekah wale ingkang barbar. wujudipun saka siji ram sari pisang sak lembaran kangge sedekah. Wala antum, wala antum, wala antum, ra hajatipun barbar. Bapak bulan bin bulan dipun ijabahi kalih Gusti. Mikir ngono Purwa ki do majung mikir. sampun saged lumampah kanthi sae. Ya, Lancar-lancak tebing Lho, kersane saking Gusti Allah rugi. kan ono to, Pak? Semoga Imam saestu niku kita larapaken lali kanthi tengah wasan dalan. pandonga dumugi Mergone ono kawula pimpin cecak panjenengan jiglo ngaturaken mablek. panjulung amin sak cekapipun apal no. Inna Lima kondangan no. Inna Masuk. Iki Kondangan nayo to, nggih. banget iki. Punten Bapak Ibu. Iki Monggo tiga nek ina kita sing sianten endi? dilanjutkan nggih. Niku kelumuran Makmume ning ina masyarakat atau begitu ina, menjadi imame tetep identitas ina. kearifan lokal budayane wong Jawa. Inna. Wong Jawa aja nganti ilang. Akhirnya Nggih, disaut nek cah inna cilik-cilik lillahi jenenge wa inna ilaihi banciaan. raji'un. Ban kuwi Imam bunder ketok cia pekoke imangan iki anu nang ngene bareng iki. lho banciaan ki mangan bareng. Masuk. Ngapunten jaman kula sing Masuk, nggih. cilik riyen nyuwun ngapunten Mudahkan kalih mbah jamaahmu kula jangan kau diajari. bersulit. Insyaallah Anak niku musolamu nek ndak makmur. wetone kon bancai. Nggih napa mboten? Betul. Termasuk khutbah Betul, Jumat mboten? aja dawa-dawa. Nek jek anyaran mulai Khotbah sak Jumat, wulan, nek jam mulai jiro selapan, medhok. 38, 58, Mesake 78 Pak, lah banyak ngoten di ta nggih. antara saudara kita Lali tuh ra yang sholat dibancai, Jumat mesti di bengi sela-sela anget. mereka bekerja pas istirahat. Betul. Jangan kau habiskan Betul, waktunya betul. hanya untuk Itu mendengarkan mengajarkan khutbahmu. kepada anak-anak Tur kita untuk yakin berlatih khutbah kesederhanaan. dawan ki jamaah Hidup micek sederhana, kabeh, yakin. hidup suka berbagi, suka menolong kepada temannya. Dengan Yakin, pirsani wong Pak Jumatan niku Bancaan apik niku merem. nganggo napa Sing Pak? melek ya gur Nganggo khotibe carane tok. gudangan. Nggih napa mboten? Ngono Makanan antar-antar, sederhana ya dan ciri khas ayyuhalladzina wong Jawa amanu. saka Wahai kampung orang-orang saka yang Bayung. beriman, mari kita tegakkan. Leca bagus, nduk Sing harus cahayu ditegakke kusuk menek apa? gede. Kowe urupe kaya Jamaahmu kangkung micek kaya kabeh. Bayung kuwi. Kangkung kuwi tontonen neng nggon banyu ya urip, neng nggon blethokan ya urip, neng nggon tanah Dong sing ora. kering pun bisa hidup. Ngono, insyaallah Apa masjidnya artinya? makmur, Wis amin sok Allahumma. benek wis beberan agung ning Insyaallah masyarakat, musolane makmur, kami amin mampu dan Allahumma. bisa menyesuaikan Masuk. dengan Lo lingkungan. monggo Bapak Ibu. Betul. Yuk. Dikei Makurkan kacang masjid ini. panjang Walaupun dungane wong puasa tua sudah ning selesai, anak Ramadan muga-muga dadi wong sing sudah duweni selesai. usus Musola. dawa, wong sing sabar, kacang Wabus panjang salam. lan Tetap dikei umur dawa makmur, karo tepuk Gusti Allah. Masuk. Ono. Halo. Terus dikei tumpeng nika nek cara awak dhewe 5 wektu Nggih, sing tiwas mempeng madangku subuh, sithik, zuhur, Mang. asar, maghrib bisa mengajarkan kepada anak-anak kita Baleni, untuk menjaga baleni. salat 5 waktu. Wis Ha iki nek dikukuti, ramu balik kabeh Dik. ra iso lho, Dik. Ngene Nek ana iki. aja gawe isin Wah, ae. ya Ku rada aku wis larang mlebu iki. rono tibae wut dikukut to. Halo. Masuk mboten? Masuk mboten? Diarani tumpeng 5 wektu sing Halo. su Pun sakniki masalah halal bihalal, halal bihalal niku menungso kalih menungso kalih Gusti Allah rampung poso ing wulan tak lupa. Ramadan. Sapa poso, sapa ora poso gak ana sing ngerti, sing ngerti mung Setiap- awak dhewe karo Gusti. Heeh. Wong nyatane ora sithik, wong ra melu poso tapi melu buka nggih enten. Yang lima. Enten kathah yen wah gayane melu laden gayonan. Melu Subuh laden, itu. melu nyepakke wedang, tapi wong ora poso. Maghrib dan tak Salah sun man mungkin kuna fi aku hasaballahu lupa hisaban yasiran. Ada 3 selama-lamanya. perkara Tepuk Bapak tangan Ibu. anak-anak. Ana 3 perkara Ini nek awak teka dhewe mana? kisah nglakoni 3 perkara iki hasaballahu hisaban yasiran. So ing dina Pertiwi. kiamat Oh, ya bakal Allah, dikisap mulut karo tuwak Gusti Allah tuwak. kelawan kisah sing lingan. Wa adkhalallahul jannata Ngapunten Mbah Yayi nek mboten kanggo tumpeng niku nggen kulupe niku jenenge buceng. kelawan kebak rahmat barokah Gusti. Tumpeng niku lak Allah. wajik ngeten lho. Telung perkara. Yen Hubungane pucuke niku menungso kalih buceng jenenge menungso. buceng. Menungso kalih Gusti Allah poso ing bulan Buceng. Ramadan. Betul. Nek mlebu Maka kudu. disebut hablu Oh, terus. minallah. Saiki hablu minanase. Satu napa? Tu timan Buceng niku haromaka. nyebuto sing kenceng kok nek mlebu. Urip